wadang ya, Bu. Enggak HP iki bawa wadang. Assalamualaikum, Mbak. Atas kenangan apa? Kenangan Mbak. Nyuwun bentaran mboten, Mbah? Jadi tapi ngapunten nggih sak puasane mboten wonten gambir. Nyuwun bentaran mboten, Mbah? Oh, nggih. Niki kalih Mbah Buyut kula napa Mbah sinten? Sinten? Mira. Mbah Mira. Nggih Mbah Buyut kula. Pripun kabare Mbah? Nek aku wis tenang nggih. Alhamdulillah, niki njuk andian, Mbah. Ngapunten kula dereng saged sowan malih nggih, Mbah. Soale medale mriku, makane kula dereng semrep papan sangkon jenengan sing samestine. Mengke lek jenengan pun bidone papan panggonan jenengan pasti kula sowani. Aku mau rene yo perko tuntunan. Nggih. Kula semerep jenengan tumut kula nek Allah. Dunyo Nggih. nyelot suwi. Nyelot tuwek. Nggih, Mbah, leres. Makane kula wingi minggah kalih Bunda diparingi amanah ingkang pados sekar mati pinangka damel ganjelir. Nggih, mugi-mugi putu-putune ingkang sing tumindake becik paringana slamet rahayu. Tebih saking sengkala panjenengan ugi mugi-mugi angsal swargine Gusti asal katentreman dhateng mriku. Pawulingku. Ojo lali tumindak becik yo le. Nggih, Mbah. Sing buta ditulungi. Nggih. Sing ana ya resi ana. Nggih niku pun kewajiban kula yen kula saged ning kula nyuwun tambah pangestune jenengan. Ya. Aku rene yo tuntunan. Iki usume wong jaman biyen lek ngarani pagebluk. Nggih, pagebluke donya, Mbah. Isu ora nyapa-nyapa. Sore budal. Nggih. Sore ora nyapa-nyapa. Isuke budal. Waspada lan ngati-ngati yo le. Nggih, Mbah. Dirangkul. Dulure Nggih. sing guyub rukun. Musime pancen ngene iki. Nggih, matur nuwun, Mbah sampun tambah pangemutne putune. Mugi-mugi tambah kewaspadaan kula lan sedaya. Mirsani napa ingkang dados amandat niki. Aku mau tak delok. Putuku keh masalah. Aku wis ora ning alam donya. Nggih. Bingung. Aweh ngene sapa? Siti yo le. Nggih, Mbah. Sedulurane dirangkul. Nggih. Ojo sampe rubyuk rono, rubyuk rene, Nggih. ora nek gunane. Nggih. Nuruti zaman. Zaman iki wis tuwa. Nggih, Mbah. Sing hati-hati.
laku sak mlaku di sawang. Nggih, Mbah. Saiki barate wong kesandung lemah rotone, Nggih. ora isuk ora sore, lek pancen enek wong sejo Allah ditulungi ya Le. Insyaallah Mbah, yen kula kiyat diparingi kegiatan dening Gusti, yen kula saged tetep kula bantu, kula tulung Mbah. Kok saiki? Nggih. Kula nyuwun yen to enten lepat kula lan laline kula panjenengan emutke. Kula niki tiyang ibarat manungsa lumrah sing kanggonan lepat. Terus kaya mbae teng mriko wajib ngimuni kula. Iya. Niki sakjane masih belajar dadi tiyang bener. Jane yo tutu wayahku rene ndang, tapi sembarang kuwi tuntunan Le, Nggih. manut laku Nggih, Mbak. suruhku Le. Njete ning ndi iki, Mbak? Tunggu ngadep. Malah kangelan kok, Mbak. Paringin njut, Mbak. Iya. Lakon Le. Pun. Aku rene pisan repotne kowe putu-putuku. Mboten, Mbak. Mboten, Ampun Mbak. sanjang sing repot, mboten. Malah kula nggih matur suwun Jenengan sanget purun nemoni ditindani. putu niki putune nggih alhamdulillah remen. Kula nggih pun ngarep-ngarep dangu. Kula piyambak niki sejatose nggih dereng sumerep jenengan buyut kula saking putih kan jenengan dereng purun dawuh. Iya. Melingku ya kuwi Le. Sing Nggih. hati-hati. Nggih, Mbak. Dalan sak dalan ono sing manggoni, Nggih. ibarat mlebu ngomah ora ketang salam lho ya Le. Nggih, Mbak. Ngurmati sapa sing sadurunge awakmu, Nggih. aja blunas-blunus. Nggih. Niki sumpah keblok, sing hati-hati tenan. Nggih, Nggih, Mbak. Mbak. Nggih, niki asli niki pageblong nggih peringatan kagem umat Gusti sing tumindake mboten leres. Ning kenapa kok mboten purun do sadar? Kok gampang nyerawati ngoten niku lho, Mbah. Kula niku bingung sederek kula piyambak kok kados ngoten, Mbah. Sume wong iri, Nggih. Lah nggih niku lho, Mbah. Kula niku pun mboten gadah napa-napa kok tasik diireni. menungso saiki duit sing sabar karo keadaan dunia yo le kabeh. Nggih, Mbak. Nggih. Aku sakjane arep paweling karo bocah sing tak leboni iki. Nggih, jenengan uleng mengko kula sampaiaken. Ilmune digunakne, Nggih, niku sampun kula sanjangi. wiritane dilandhepne. Nggih. Niki garwane nggih wonten kersane nyirengaken. Nggih. Cukup sakmono dhisik yo Le. Nggih, matur nembah rawuhe panjenengan yen nenten kalepatan lan kegiatan putune nyuwun pangapura nggih, Mbak.
Padha-padhane semono kae lek aku teko ngrepoti. Boten Mbah, nggih sering-sering jenengan sambangi putune kali jabal bayine niki nggih Mbah. Iya, kabeh Nggih. tak mulih celali pawelingku. Oke Mbak, sing atas-atas nggih. Halo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad.